aduh ya Allah Gusti, aduh tuh duh dan ngarep sorone ra karuan ngarep wis montore ra kena sepeda malah arep tugel iki ayat tak buat meneh gelap ora poso nos tak kok udah iki dong carane ya Allah ya aduh ya Allah Gusti aduh tuh jan malah anjir kali beda jan yuh pas lemes banget ini duh wah ya Allah jan motor rusak kemdes rusak motor udah gumun aku karo motor ini kosong cah ngobrol rumah ora ta jemuk nangkong ya ana ora ampun kangelan kok do meneng ae ora ndelok ngono sawangan iki kudu angkong ngapa lho Pak kok iso anjir malik ngono iki alah bedae kaya anu atap limo kira kali kok alah lagi abote ram neh sanu ngene di anu kowe nyekeli angkong iki bapak tak kono kok kuat sampean sia-sia lah sih abote lho ora umum iki tuh aku angel lho nahane Pak lho kan yo jan lah abote ram lho piye iki Dang se tahanan kono tahanan iya abot lho tahan iya sik to abot lho Pak diangkat lho lek ora jan aduh ana soron wong ini lah iki lho abote ram kon nahan ya aku ora kuat tahan terus iya sik to kan tuh kowe iki lho kon anu kok malah meneng ae bae mbok cekel mbok ganduli apa mbok tahan piye kok malah kowe iki jan dianu diangkat wong loro nyamping ya kowe wis gak ono tak ngecek angkonge ora jumene cekel angkonge iki iya nah yuk anu kowe apa sebelah iki tapi ora nahan kono nahan angkong iki penting ya ampun sik to iki celono sik anu kowe noto anu kae terpalit totonan terpalit iya dan terus tenan no kerso kewan ngene iki wis urung terpale kuwi sik to Pak ngruwet ngene iki lho delok terpale suwi men lemes malah terpale ruwet-ruwetan kaya ngene kok apa geser kuwi lho ya ayo piye iki ayo geret ngono ayo ngono terus iya terus nyangkut iki arepan alah nyangkut yo ben terus ya abot lho ayo
Ya Allah. Akhirnya. Hmm. Jomplang niki. Oh, wis mana kong nih? Tak jumlah nih. Wis kono kono. Lah. Kongkon misalnya wong kangelan malah meneng ae nang omah. Ora bengok ora gelem. Ora malah